Jane bahagia kuwi nek saiki omong polos sik jane ben kowe bahagia dolekno kok kowe ora bahagia ngopo? Iki sing umum ya, urung ngomong soal udan apa salah mongso barang ora. Sing alasanmu ora bahagia iki apa coba? Kowe urip gari urip. Nising gari nising. Nguyuh gari nguyuh. Nggih mboten? Ya. Kowe ora bahagia iki karepe piye? Opone? Sing kurang opone Gusti Allah le maringi. Iki soal sawah nggo sik ya, pertanian nggo sik aku ngomong umum sik. Umum sik wis sakniki jenengan ngoco. Kowe ora bahagia berarti kowe ora duwe pikiran. Sawangan bojomu ya nek jenengan berpikiran positif husnudzon kepada Allah dan tahu dan sadar bahwa asal usulnya itu semua adalah kasih sayang Allah, maka bahan untuk bahagia itu berlimpah-limpah setiap hari. Wis saiki ngene wis nek sing sering tak contohke sing cacah ngarep iki wis apal ki nek misalnya Gusti Allah mbatesi mripatmu ora entuk menggok isone ndelok lurus nih Pak nggih. Ora iso njur menggok-menggok ngene. Nek mripat iki iso menggok, kuwi jilbab ora ana gunane. Mlebu terus menggok mengisor. Mengisor banget. Wah. Pakaian batal karena mata bisa belok-belok. Jadi lebih baik dibatasi apa lebih baik dibebaskan pandangan mata itu? Jadi batasan itu pasti buruk apa pasti baik? Kadang baik, kadang buruk, tergantung Anda bersyukur apa tidak. Nek kamu pintar bersyukur, tidak ada yang buruk sebenarnya. Asli nih, angger kok doloi terus. Makanya nanti kita baca bersama alam nasroh laka sodrok sampai wa ila robbika fargob. Nanti kita bareng-bareng. Tapi pokoknya sampe ndelok awak sampean sik. Coba nek jenengan karo Gusti Allah ki dibebaske. Ora dindek. Untune ra mandek. Berkembang terus. Merdeka, gigimu berdaulat. Modar to jenengan. Dadi gaji pira wae panen sukses kaya ngopo ming entek nggo mangur untu to. Ngene mboten nek ora kan tabrakan untumu. Njur cangkeme mangap kuwi lagi untu. Wis saiki nek awakmu ora dindek dhuwur nganti sak wit kelapa. Njur le tuku kathok ning ndi? Le gawe dipan sak pira? Nek jenengan duwe imajinasi, duwe pembayangan kaya ngono ku mesti bahagia. Guyang-guyu dhewe lah iya. Nggih mboten? Kuwi cilik-cilik wae wis, rasa gede-gede wis. Rasa gede-gede wis. Coba nih kula niku ndelok alis men gumun kagum. Lah ya alis ki ra tau tak cukur, ra tau tak gunting ya meneng semene iki. Ning nek brengos iki 2 dina pisan. Apa rahasianya Allah itu? Jadi sebenarnya ini tumbuh apa tidak? Kalau ini pasti tumbuh, tapi nek alis jebul ora tumbuh. Ning nek tak arani ora tumbuh, begitu tak kerok, sisuke cukul. Begitu ora tak kerok meneh, cukule leren, nggih mboten? Njur tak kerok cukul meneh. Jadi iki hakikate cukul apa ora cukul? Lah kuwi ndelok alis wis ya Allah macam-macam lho jenengan niku. Ngono kuwi wisan. Wis bahagia. Kuwi lagi alis anek barangmu. Iki nek diterus-teruske iki wakil bupati iso nang Bandungan tenan iki. Aku barang kuwi nek diimajinasikan, lah nek kuwi ora dindek, kan pasti Allah berfirman, "Wahai barang, stop." Nggih mboten? Nek Gusti Allah ora dawuh stop, njur kuwi terus. Njur bojomu gak mesake. Koene ya mesake. Ya nek dawane ming 1 meter. Nek nganti 200 meter. Arep pengajian kan diseret ngene iki kan.
Njero ana ula rumangsane kancane ya ta. Lah ngene ora seneng urip piye. Wis saka ngendi wae wis, saka irung, saka endi wae wis. Apa wae sing kok pandeng nek kowe bersyukur, nek kowe kagum sama Allah, itu semua membahagiakan. Tentu saja ada yang bikin frustrasi, ada yang bikin bingung, ada yang bikin stres, pasti. Ning lak ora mung kuwi ta urip. Ono di sisi-sisi lain yang membahagiakan. Jadi yang penting ada keseimbangan antara sedih dan gembira, ada keseimbangan antara gelap dan cahaya, ada keseimbangan antara penderitaan dan kegembiraan. Kan gitu. Jadi nek jenengan dadi wong wutuh, wungkul, stres kayak apapun tidak bisa menjatuhkan Anda. Sing marake kowe iki iso putus asa telebok glebak kuwi mergo kowe ming duwene putus asa. Ning kowe ora duwe syukur, ora duwe liya-liyane. Nek kowe jangkep, kok rasa syukurnya kan perang musuh stres. Apa meneh jenengan dhewe wis duwe kekuasaan nang stres. Begitu kowe stres, rasa stres macam-macam, wis melarat stres, bodoh kowe. Ngono. Ya ora? Lah masak kita wis angel pangan nelongso lah masak kita niku. Angel pangan bae rasa nelongso, rasa double-double ngoten lho. Itu satu makanan. Dua. Jawaban ini yang umum silakan diteruskan sendiri ya. Sing niku wau, sing dawa niku wau. Kuwi nek wis kuwi nek jam niku nek diterus-teruske ning kene iku apik tenan iki kedadiane iki. Iya nek kowe ming dadi wong, nek kowe dadi wakil bupati barang udawane semono ae iki. Lha piye kowe? Ah piye kowe? Nang Bandungan rasa nganggo kendaraan kuwine tok rono. Dadi ming keren delset-delset ngono kan. Allah ya Allah, indahnya kehidupan. Nek jenengan bisa menikmati keindahan ciptaan Allah, maka stres, sedih, cobaan, ujian kayak apapun, insya Allah akan akhirnya dikalahkan oleh rasa syukur kita. Gitu loh Mas. Jadi ojo ming duwe stres tok, lah ono syukur, ono optimisme, ono macam-macam liyane dalam jiwa kita. Dan itu tolong dijadikan keseimbangan satu sama lain. Ngoten nggih. Saya mau cerita sedikit untuk yang kedua. Saya ketika saya kawin terus kelak saya terus punya anak Noe itu Sabrang itu gini dulu saya mulai jadi penulis niku Bu, nulis buku, nulis koran rekan-rekan niku mulai tahun 1969 swidak songo niku kula pun nulis dan koran tahun 70 niku kula pun kondang dan yojo wis terkenal jenengku bendina jenengku ana ning koran. Dan kemudian saya menulis buku. Semua buku saya sekarang sekitar 70 sampai 75 buku. Harap ingat, semua buku saya itu dihasilkan oleh mesin tik biasa. Sing komputer paling sak buku rong buku. Sing 70 ki mesin tik kabeh dan tidak pakai listrik. Dadi omah kula niku kali bojo kula ibune Sabrang niku kali adik kula loro dadi wong pira ya? Bojoku, anakku, adikku loro kuwi 4 kali 4 meter ming dibatasi kain niku lho. Bayangke le arep ngopo-ngopo ya angel to niku. Njur menderita ora, aku ora menderita. Ming gari ora, wis ngono selesai masalah. Ora. Meneng ngono wae. Lah ngono selesai masalah. Lah sontek. Ayo macam-macam ayo. Khalifah, Anda khalifailah tanganmu, khalifailah kelaminmu, khalifailah pikiranmu, khalifailah hatimu. Engkau inni ja'ilun fil ardi khalifah, kamu jadi pemimpin dirimu sendiri dalam arti yang selengkap-lengkapnya. Tenanan kuwi Mas. 4 kali 4 meter orang nganggo listrik. Jadi anak saya lahir sampai anak saya umur balita itu nggak ada listrik di rumah saya. Aku naik ngetik kadang-kadang dayoku aku ngetik ya ning pangkonku ngene iki. Jadi aku nemoni dayo karo ngetik. Mulane aku iki pinter nulis ora butuh nggon sepi, ora butuh waktu khusus ora. Wis pokoke saiki kayak ana mesin tak tulis. Iso. Bukan mergo hebat, mergo jan kepeksa biyene. Wong nek kepeksa sosial pinter, Pak.
Maling ku nek wis diuber tembok dhuwur koyo ngapa iso mencolot to. Nek ora percaya coba jajalan engko bengi. Malingo. Ku nek diuber wong kan yo ampuh niko. Kan gitu. Jadi ala bisa karena biasa. Kalau sekarang namanya pembiasaan. Lebih penting pembiasaan daripada pelajaran. Nah, saya itu diajari oleh hidup tidak dengan kata-kata dan ilmu, tapi dengan pengalaman hidup yang sangat pahit. Gitu ya Mas ya. Jadi sentir Mas, saya 4 orang tuh sentir dan mangane ora cetha. Kuwi bojo, kuwi wis duwe bojo tenan, duwe anak tenan, dan maratuwaku saka Lampung teko iki. Oh alah anakku, api-apike kandang sapi lho, ngomong ngono kuwi. Kuwi maratuwa ngomong ngono jan aku ya mangkel banget nih ya piye meneh. Ini dawa banyak detail, tapi yang ingin saya ceritakan sama Anda, semua itu saya kalau dihitung jumlah tahun di mana saya dalam tanda petik sengsaratnya, ekonominya sangat rendah, ya, melarat. Nek gue disebut sengsara loh ya, itu lebih banyak saya sengsaranya daripada tidaknya, gitu ya. Misalnya bapakku meninggal, omah hilang, sertifikat hilang, duit hilang, bapakku hilang, tapi sekolah tetap kudu melaku. Kakak saya kuliah farmasi, seharusnya dia menteri menteri kesehatan kalau dia jadi terus. Itu tiba-tiba harus mimpin sekolahan di desa saya. Jadi orang duit nih sekolah tetap kudu melaku, tetap gaji guru, ya. Dan utangnya tok kuine aku karo sedulurku 15 nyambut gawe gaji gede. Kita hitung kita 10 tahun nyambut gawe wong 15 gaji sebesar itu ndak akan bisa terbayar utangnya. Berarti aku kudu duwe perusahaan gede ben iso bayar utang. Tapi saya tidak melakukan itu. Kakak saya tidak melakukan. Kita cuma mulang, piye carane guru tetap dibayar, piye carane ibu tetap iso mangan, adik-adikku iso mangan, tetap masjidnya melaku, sekolahnya melaku, wis ngono tok. Ternyata Allah memberi jalan pelan-pelan dalam waktu sekitar 5-6 tahun beres semua hutang itu, padahal aku orang nyambut gawe. Maksudnya orang nyambut gawe, orang duwe profesi sing dadi developer apa dadi ora no. Ya meng nulis ngono kuwi. Tapi dari nulis itu saya bisa bikin sekolahan lagi, bisa jadi kayak Marquesot kayak dadi gedung gede dhuwur, buku Marquesot itu. Dan seterusnya. Dan Mas, itu semua tidak pernah saya kenang sebagai penderitaan, tidak pernah saya kenang sebagai kesulitan hidup orang, bukan kesengsaraan.